Sugeng rawuh para pamiarsa? Nah, ing wekdal menika kita badin mbahas salah siji. Puna penggih, sebut kemawon seni rahasia ing basa Jawa. Setunggaling teknik ingkang canggih sanget, ingkang datusake basa langkung ringkes lan endah. Magga kita wiwiti kanti teka teki. Panjeningan nate bayang agen baten, Ka pundi caranipun para jaman zaman rumiyingeh saged nglebetaen gagasan ingkang ageng ingkang lebet nanging ing papan ingkang Wah alit lan winata sangat menika tantangan ingkang poten gampil lo Tantangan kalauau jubul asalipun sangking duyaning tembang macapat lah tembang macapat meinika rak geguraritan klasik Jawa ingkang paugrani pun, Waduh ketat sangat. Salah setunggaling aturan ingkang paling utami menika naminipun guru wilangan, dados saben larik ing tembang menika sampun dipuntentokaken kedah wonten pinten wanda. Lah menika ingkang ngendadosaken para pujangga kedah muter otak, kedah kreatif sanget supados pesenipun tetap saged tumugi. Lah lajeng, kados pun dicaranipun para pujangga kala wau nggalihaturan ingkang ketat menika, jawabipun wonten teknik ingkang wah cerdas saestu. Nah, pun tembung garbo. Tembung garbo menika piyambak tegesipun nggih guwa garba utawi kandutan. Dados menika kados filosofi bilih wonten tembung enggal ingkang lair saking kalih tembung induk. Dados pun, tembung garba menika cara kangge ngabungake tembung kalih utawi langkong, supados dados pestunggal. pun punopo, Supados langkung ringkes, langkung cekak lan mesti kemawon supados pas kalian petangan wondo ing tembang. Dados langkung sekijo dipun pirengaken. Oke, okay, sapunika mangga kita pirsani langkung lebet, cepul wonten sekawan cara utami kangge damel tembung garbo menika. Kados pun dikemawon ye. Engkang kapisan lan paling gampil dipun pangihi menika naminipun lumrah. Meniko namung gabung tembung, sampun ngaten kemawon. Poten wanten ewa-ewahan swanten ingkang aneh-aneh. Gambel to? Nah, sapu niko ingkang nomor kalih. Meniko radi unik. Namini pun sustrawan. Intini pun, ing tengah-tengah tembung enggal meniko dipun sisipi swanten W. Tujuanipun pun punopo, supado sambunganipun langkung alus, langkung puitis. Contoh pun kados tembung rat wakung meniko, saking ratulan Agung. menawi kalau waung ngginaken W sapunika wonten ingkang ginaken Y. Nam ini pun sustra y. Prisippipun Sami ingin menika kangge ngalusaken swanten, supados tembung enggalipun menika, langkung, sekeco dipun pirengaken langkung endah. Nah menika ingkang paling rumit, naminipun warga ha. Lah ing mriki menika vokal aslinipun saged ewah babar pisan, dados boten namung gabung utawi nambahi, nanging saestu lebur dados wonten enggal. Aturanipun menika lebet sanget, warisan saking paugeran basa Sansekerta jaman kino. Nanging emut nggih, ewah-ewahan menika boten waton sedaya wonten rumusipun. wonten sistem engkang teratur ingkang saged dipun prediksi kados kode rahasia kangge gabung ake tembung supados langkung gampil monggo dipun pirsani prosesipun langsung contonipun tembung narendra menika aslinipun saking tembung noro dipun tambah endro. cobi dipun tingali vokal a ing pungkasan noro kepanggih vokal e ing awal endro. lah miturut rumusipun a kepanggih e menika lebur dados e Pramilo dadosipun narendra. Nah, manikalo conto rumus-rumusanesipun ingkang umum dipun ginakaken. Vokal A kepangih I dadosipun E, A kepangih U dadosipun O. Sedaya wonten polanipun, wonten petanganipun, dados pancen ngilmu saestu. Nanging, wonten setunggal bab ingkang narik kawigatosan sanget. Critanipun tembung gorba menika dados benten cerita menawi medal saking donyaning geguritan lan mlebet ing pacelathon padintenan. Langing mriki menika paradoksi pun. Ing donyaning seni, ing tembang, tembung garba menika dipunanggep luhur, endah lan wigati sanget. Nanging, menawi dipunginakaken ing padin tenan, menapa malih nalika wicantanan kalian tiang ingkang langkung sepuh, walah, malah dipunanggep kirang sopan, kirang trapsila. Pungkasanipun, mangertosi tembung garba menika jebul boten namung sinau babagan basa, Nanging kita ugi saged mirsani cara pandangipun tiyang Jawi tumateng donya. Datus menika sanes namung trik basa nggih, menika cerminan budaya ingkang ngajeni sanget kaendahan, ketepatan, lan seni. Kadospun dicaranipun basa menika boten namung kangge komunikasi, nanging ugi kangge damel karya ingkang endah. Lah, menika ingkang ndadosaken kita sami mikir. Ing basa ingkang panjenengan gunakaken saben dinten, Kinten-kinten wonten boten nggih aturan-aturan seni ingkang sinamar kadhas mekaten menika. Ingkang sajatosipun wonten, nanging mbok pilih dereng kita sadari. Mangga dipun gatosaken malih.